ojo maido. Aku duwe dasar roti-roti kelemben saiki biyen. Apa sebabe bapak nang swarga kok makmu nang neraka? Makmu ya nek dituturi ndau. Wah. Blek. Ngoten ya. Nah terus bapak ten ngriki lan apa iki? Penggawe aku iki bagi berlian. Morong iki morong berlian. Isine banyu syafaat, banyu teko Telaga Kausar, banyune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki gelas berlian. Jadi penggaweane bapak iki dundum banyu syafaat. Sapa sing ngombe banyu syafaat iki sak gelas, sak lawase gak bakal ngelak. Kanjeng Nabi bareng bapak niku ngesok banyu sak gelas, eling-eling bapak kula dewi. Kula sing kula ilingi mak teng neraka. Langsung kula jupuk kula gawe mlayu. Nggih, dek brengok qalu innallaha harramahuma 'alal kafirin. Kula mboten ngreken. Kula eling mak kula. Bareng pun duki neraka mak kula bengok. Nuwun sewu mak. Kula niku pun kepanggih bapak. Bapak niki penggaweane dundum banyu syafaat. Iku wau kula beto sak gelas kula gawa mriki. Kula aturaken mak supaya mak saged nginum banyu syafaat cek nek mboten panas teng neraka. Kanjeng Nabi gelas berlian isine banyu syafaat. Kula aturaken ten mak tangane mak rupa genelas. Gelas isine banyu syafaat tersentuh tangane mak meledak. Ngesoki tangan kula kalih niki, tangan kula niki kaya disoki banyu wedang, dadine malih keting ciker bungker. Lare wedok matur kaya ngoten Kanjeng Nabi mular. Sakmono anak wedok nek salihah. Ngebodi wong tuane sampai tangane kesokan banyu umep kaya ngono. Kanjeng Nabi mular. Wis nak tanganmu tak syafaati, tak barokai cek waras. Ya napa jawab arek wedok? Kanjeng Nabi, kula sumpah wallahi, kula sowan niki mboten butuh tangan kula waras. Cuma kula nyuwun izin dateng panjenengan. Kula panjenengan ideni tak ganteni mak kula teng neraka. Jerit Kanjeng Nabi. Anak wedok salehah teko sakmono, saguh dadi gantine wong tuwa neraka. Kanjeng Nabi jerit. Wis nak saiki gak ngono. Tanganmu sing kiwa tak gondeli. Ya ambek cekne waras. Tanganmu sing tengen cemplung nang neraka. Ibumu jan salaman. Tibake tangane arek wedok niki dicemplungaken teng neraka, geni neraka mati plus polahane sambung karo astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini ya Allah. Mulane Quran dawuh wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Gusti Allah gak bakal nyiksa ini pokoknya hambane Allah niku cinta datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penting kaya ngoten niku. Nih, tadi dasar cinta datang Kanjeng Nabi niki. Geni neraka mboten iso murub. Nih. Bareng Kanjeng Nabi dawuh iki busana swarga. Wehno ibumu. Nih. Cene salin sandangan swarga, tanganmu tak gondeli, ibumu jaan bareng. Terno nang bapakmu.
Nggih dipethukaken kali bojo. Lah teng mriku masih gak pethuk pirang-pirang tahun nggih mboten nate becong. Nggih, mboten nate becong. Bareng kepanggih rangkul-rangkulan, lungguh-ngguh kursi gading kaya kuwati. Jarene Quran, hum wa azwajuhum fi zilalin 'alal araiki muttaqiun. Tadi lungguh jejer kaya kemanten anyar. Muga bapak-bapak, ibu-ibu, estu-estu saged tumibaning hum wa azwajuhum fi zilalin 'alal araiki muttaqiun. Allahumma amin. Tapi mboten oleh takon, lah si bojone papat ya napa? Nah, masih papat nang swarga kabeh ya seneng. Niku lakone anak wedok sing salihah. Iso nulungi ibu nggo neraka senajan icik nggo donya, polahane dibarengi syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, lakone wong mati niku boten sami. Wong mati niku dibagi dadi 5. Sing papat nang swarga, sing siji nang neraka. Muga kula kali panjenengan katut golongan papat. Golongan papat sapa wae? Siji Nabi Rasul. Nabi Rasul niku nek sedo Gusti Allah ngutus malaikat kongkon gawano kendaraan teko swarga. Perlu nih kanggo mapak roe Nabi Rasul. Salah satu gambaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditari kali malaikat Jibril. Pilih pundi sakniki sowan nang ngarsane Gusti Allah karo panjenengan diparingi umur 1000 tahun tapi tetap dari ahli swarga. Kanjeng Nabi jawab, damel napa urip donya suwe-suwe ngoten niku. Wong donya kaya ngeten, mboten enten enake. Palang nang sowan dhateng ngarsane Allah. Dibai sak monten. Niki Nabi Rasul. Nggih. Polane roh dinteni kendaraan swarga. Roh metu teko raga mlebu nang kendaraan. Langsung diimberno nang swarga. Krana roe Nabi Rasul dirindani dahar kenikmatan swarga. Nomor 2. Derajat sing nomor 2 niku wong mati syahid. Lho nek diarani nomor 2 niki wong mati syahid, kula kali panjenengan iji oleh bagian teng mriku niku. Sapa wong mati syahid? Ndelok. Ana sing syahid perang krana mbela agama, mati mesti syahid. Ana kalane gak perang. Tapi matine syahid. Ngene ku wong sing gelem ngaji. Kanjeng Nabi dawuh, man salaka tariqan alladzi yaltamisu fihi ilma sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wong mlaku dalan niate ngaji, belajar ilmu agama Islam, kok dadak mati, niki langsung dipapak kendaraan teko swarga. Diberno nang swarga gak padha karo Nabi Rasul tapi diridani ngincipi kenikmatan swarga. Ngitung-itungane kaya panjenengan budal ngaji mati swarga nggone, mulih teko ngaji mati syahid. Jenengan pengen mati syahid napa mboten? Kok gak tepek-tepek ngene.
Mergo ya pungkasane takonane gak enak lah ngoten nah. Sing enak niki mari ngaji matek dhisik ta ora. Cadangane swarga. Gak padha karo Nabi Rasul tapi diridani ngincipi kenikmatan swarga. Nomor 3, matine wong mukmin sing gak duwe dosa. Babar pisan. Sapa? Waline Gusti Allah. Lho wali niki lho kalah karo wong mati syahid. Nggih. Kalah karo wong mati syahid. Blonjo nang pasar. Tabrak motor. Tetepe iman lan Islam syahid. Menek kelopo rutuh mati syahid. Mlaku nggo embong ketabrak motor. Mati gawa iman syahid. Tapi nek ngerutuh ya kasih do syahid. Jadi ki totohane kula kali panjenengan. Nomor 2 wong mati syahid. Nomor 3 wong mukmin gak duwe dosa. Sapa? Waline Gusti. Lho kalah ambek wong mati syahid niku. Nggih, kalah ambek wong mati syahid. Mulane para ulama biyen niku seneng ngawontenaken ngaji. Nggo pundingkan tetep ngaji sebab berangkat ngaji mati niku mati syahid, mulih mari ngaji niku mati syahid niki sing direbut ancane niku ngoten. Tadi kula kali panjenengan gak terasa. Nomor 2, nomor 3 wong mati syahid. Terus nomor 4 wong mukmin sing ejek duwe dosa. Pun gampangane sing mati sapa? Husain lho. Mboten gawe jenenge sampean lho, Husain lho ngono. Engko salah situ tak tuding jenenge engko nang sangkandongan mate. Sapa jenenge Husain? Malaikat matur nang Gusti Allah. Gusti Husain mati. Ya. Ajenge kula betakaken kendaraan teko swarga. Aja. Kendaraan swarga iku suci. Dosa iku hukume najis, kotor. Husain jek duwe dosa. Kendaraan swarga gak oleh dikotor-kotori barang najis. Ya babah. Jane budal ya pamlaku ya pamlayu sakarepe. Iya nek dalane padang, ya nek peteng. Iya nek aman lah nek ana rentangan. Jaminan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, "Iza mata benu adama ing qata'a amaluhu illa min salasin." Dan ini jaminan. Sedekatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin sholihin yada'ullah. Anak putu Adam nek wis mati apa sing dilakoni cutel. Kula nek manani mboten putus. Tak manani cutel. Kula tau ngaji, anak putu Adam nek wis mati apa sing dilakoni putus. Disambung mbek arek wedok. Daun pinang di atas payung. Kain sutra di dalam peti, putusnya benang bisa disambung, putusnya cinta dibawa mati. Paling-paling ya paling gedok. Jadi kalau malah mana nih cutel, mboten putus. Kejaba perkara telu, sedekatin jariyatin. Nggih, harta benda sing digawe masjid, harta benda sing digawe pondok, harta benda sing digawe sekolahan, harta benda sing digawe bangun desa. Niki sedekatin jariyatin sing ganjarane gak iso pedhot. Nomor kali au ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang dikembangkan.
Padahal perkembangan ilmu niku sing istiqomah ten kene pondok pesantren. Nih. Terus nomor 3 au waladin sholihin yadaulah, duwe anak balanang pawedok wong tuwa mati gelem ndongakno. Mulane arek-arek pujian malam Jumat ahli kubur padha mulih njaluk kiriman ayat suci Al-Qur'an. Yen familine ora gelem ngirimi ahli kubur padha nangis mbrebes mili. Lagu napa niku? Mari mari berjoget. Astagfirullahaladzim. Mulane panjenengan sedaya niki dadi wong untung nek anake dipondhokno. Saestu untung. Mergo selalu wong tuwa sing nek kuburan iku arep-arep pendongane anak sing saleh lan salihah. Hadirin, bakas wali, ya, bakas wali. Nah, termasuk almarhumlah Romo Yai Bunyai Gus-gus neng-neng sing pun sumaring sing kasih sugeng niki kabeh kekasih Gusti Allah. Allahumma amin. Nggih saged ngayomi dhateng kula kalih panjenengan. Saged ngayomi dhateng kula kalih panjenengan. Mulane kula mriki niki mboten ya napa pados payung, pados pengayoman. Lah kula nek tau ngaji, gak tau ngaji. Cuma enten cerita ngeten. Hadratus Syekh Yai Mail dawuh, Gus napa Yai, awakmu nango semelo mlaku nggih jam pinten supe berangkat kula mlampah. Sadurunge budal niku didhawuhi kamar masjid sing pinggir lor cedhek-cedhing ki biyen kamarku. Namung dawuh ngoten. Saiki rono lho menika awak pun payah kula tilem. Tenggene ngarepe kamar niku mboten wani ning kamar ngarepe kamar. Sikil kula ude-ude. Kiniku kula pertama kali dipanggil Nabiullah Khidir alaihi salam. Kula niki dikebyoi godhonge kaspe tapi sak wite sak woe. Dikebyoi kula ngelilir. Mbak Nabi Khidir dawuh, carane wong ngaji ku ngene. Ki wite kaspe dadi awakmu seneng kaspe ku aja woe tok. Mergo sing ditandur iku ya wite, kudu seneng karo wite. Godhonge kena digawe iwak. Dadi wong seneng ngaji niku aja siji tok. Nek iso diratani. Ayo nang buri. Jak ten wingkinge masjid tak dudono gudange ilmune Mbah Zaid. Nggih. Mboten ngerti kula ten buri masjid, jak munggah ngantos dhuwur. Wis teko kene ae. Ilmune Mbah Zaid iki waduh mudhike. Tene wis teko kene ae mudhun. Bareng pun mudhun kula didhawuhi
iki awakmu oleh bagian pulpen emas. Dadi iki kena jarane waris. Foto karo waris putra wayahe basa. Dadi awakmu bagian siji. Oleh anu matur namane Yai Mahdi. Iki mas murni 24 karat. Kalau gambar menulis, kalau buka ya apa buka. Kalau buka, kalau kepingin buka, kepingin rujuk. Ibarat badan dan manusia. Kok kena gambar menulis bang? Manusia belum makhluk. Manusia belum makhluk. Tapi awak memiliki oleh warisan teko makin. Ngoten niku. Yo madura nggih makin. Baik belum niku kula kuwatir ilang. Kula kok tidak hubungan lagi belum langsung matur kan Yai Mahdi. Yai Mahdi mula alhamdulillah terus awak juga ada pakaian kok keluarga, tapi aku iki aja diceritakno sapa-sapa nek aku durung mati kok ngoten rene. Wong malih nang aku nang ndika ngoten rene. Dadi kula niki teng mriki nggih blas gak ngaji. Ngoten lho nggih. Engko nang terus kabeh tiron wis enak mrono gak ngaji ae ngoten wae. Nggih. Dadi blas mboten ngaji ngoten. Tapi nopo sing didhawuhaken iki kula dherekaken. Wong kula nek ngaos teng mriku mesti kok ngarep dhewe. Saking kepingine oleh barokah ilmu. Tapi nek Yai Mail niku maos Al-Fatihah langsung kula tilem. Lho nggih, tilem. Dadi mboten ngerti sing diwaca kitab pira ya karo. Tapi nek Yai Mail terakhir niku maos Al-Fatihah kula nglilir. Nah saiki yang ngono gak apa-apa lho ngoten. Amblas temen sidoane ngoten. Ngoten. Dadi Yai Mail ngaos dalu niki sampai jam 12. Kula nggih ten ngajenge ngene nggih, tapi tilem. Masya Allah, tibake turu niku enak barokah ngono. Mulane dadi santri kudu sing pinter turu ngono. Allah ya Karim. Ngoten niku kula terus dipepelaken kain. Enten tulisannya Arab putih. Wis lungguh anggo tengah kono ya. Alhamdulillah. Jadi tibake wong meguru niku enten sing ngoten niku lakone. Jadi kula blas mboten ngaji, tapi kula didhawuhi karo Yai. Nek ana wong butuh ngaji layan nono. Kata wong laken kula gak ngaji murung ngaji iso ngono alhamdulillah. Sak monten dawuhe guru. Nah saniki ngrantos Gus-gus mawon nggih. Napa malih Gus Syafiq niki ngene. Bene ana santrine sing disabda. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula kali panjenengan hadir niki nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala muga-muga dadi dulur sing gak iso pisah. Amin. Lahir batin. Awal akhir amin. Selamat bidini wa dunya wal akhirah. Barokah hadratus Syekh Romo Kiai Haji Ismail Al-Maghfurlah sak putra-putrane Allahumma amin. Lan muga-muga ngelmu sing diparingaken kula kali panjenengan dadi ngelmu sing barokah lan manfaat nggawa selamat lahir batin donya lan
akhirat. Puniku mawon boten dawa-dawa, kurang lebihnya mohon maaf. Kenditen sinten pun, tapi kula tak ndonga. Lho ngoten nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niki donga tinggalane Yai Mail. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kabiru antal ladzi la yahtadil wasifuna liwasfi azamatihi bihaqqi buduhun ya muyassir yassir ya mudabbir dabbir ya musahhil sahhil alaina kulla asirin bijahil basirin nadir birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqiqna bit taqwa wal istiqomah wa a'idna min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah salatan tarzukuna biha fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa sur'ata ilhamil malaikatil muqarrabin wa mulhaqna biha bisalafil uluwiyyin wa tumidduna tumiddahum fi kulli waqtin wa hinin bimadi fadlika ya arhamar rahimin. Sing terakhir niki nek gelem maca tegese ndonga mari sembayang ping 3 insyaallah putra wayah panjenengan dijamin karo Gusti Allah adalah menjadi musuh yang paling tangguh dan paling berani menghadapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini satu gambaran, satu contoh. Para hadirin, untunglah memang Allah menakdirkan seperti itu. Adiknya sahabat Umar radhiyallahu an, namanya Nyai Fatimah radhiyallahu anha, ini sudah mendahului menjadi orang yang iman, yang Islam, sekaligus cinta membaca Quran, sekaligus apal dengan Quran. Bagaimana sikap sahabat Umar sebelum masuk Islam? Adiknya niki selalu dicari dan dicari dan dicari. Tujuan hanya satu, akan sudah beberapa lama tidak ketemu. Begitu ketemu, pas Nyai Fatimah radhiyallahu anha deres Al-Quran. Sahabat Umar datang, pedang diangkat, ditaruh di atas kepala Nyai Fatimah sambil berbicara. Fatimah, ya Mas, aku datang ke sini mencari kamu. Jangan dikira aku ini kangen mencari saudara. Kamu saya cari, tujuan saya ingin membunuhmu dan ingin memotong lehermu. Bagaimana jawab Nyai Fatimah radhiyallahu anha? Mas, dengan kata-kata yang jelas dan sadar dan tidak ada rasa takut karena Al-Quran. Nggak apa-apa
sampean akan motong herku, sampean akan membunuh aku. Berilah aku kesempatan sedikit saja, saya akan membaca Al-Quran, tidak terlalu panjang ya, supaya dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Toha. Lu kok diam saja dah Toha? Toha itu kan namanya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya memang sudah biasa begitu, kalau diceritani terus apa yang dibayangkan nggak tahu ya. Sampai ada Toha gini. Ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa illa tazkirah. Sebenarnya kalau hanya dibaca saja, diwakafkan di situ tidak boleh. Pembacaan harus berlanjut. Ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Ini kalau dibaca. Tapi kalau mengandung sejarah yang muktadal halnya seperti itu, maka dibaca illa tadhkirah, diwakafkan hukumnya wajib. Apa yang dimaksud? Toha, hai Nabi yang menjadi kekasihku yang bernama Toha, ma anzalna, aku tidak menurunkan Al-Qur'ana, kitab suci Al-Qur'an, alaika kepadamu litashqa, supaya kamu memberatkan seseorang, itu tidak. Quran saya turunkan illa tadzkirah, kecuali membangun kesadaran manusia, supaya manusia itu menjadi orang yang ingat. Karena itu sahabat Umar langsung gemetar, pedangnya sampai jatuh ya. Lalu sahabat Umar berbicara, Fatimah, memang dulu saya tidak sadar, tapi karena ada Quran yang kau baca seperti ini, sekarang akulah menjadi orang yang mulai sadar. Sampai seperti itu kesadarannya. Saya supaya diantarkan untuk sowan kepada Rasul, tidak sowan. Begitu sowan diterima oleh Rasul, langsung membaca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Para hadirin, sadar itu bukan hanya kata-kata, tapi kesadaran harus disertai dengan pembuktian-pembuktian yang nyata. Apa itu? Adalah taat. Hadirin, begitu sadar, nderekaken datang Kanjeng Nabi, ngikuti jejake para sahabat yang lain, pertama kali adalah tawaf di Ka'bah. Kanjeng Nabi tawaf, para sahabat ngikuti tawaf bersama. Sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu
yang paling belakang. Apa yang terjadi? Begitu selesai tawaf, para sahabat mencium Hajar Aswad satu persatu. Baru tiba saatnya sahabat Umar mencium Hajar Aswad. Niki lho mengkerik. Sampai ke situlah kedudukan imannya sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Hajar Aswad ni dilokno. Hajar Aswad, wallahi aku iki gak kudu-kudu mencium kamu, sebab kamu adalah batu biasa. Untuk apa aku mencium kamu? Tapi karena kesadaran yang sudah saya terima, aku mencium kamu karena Rasulullah mencium kamu. Jadi aku merasa kewajiban harus mencium kamu, sebab apa yang dilakukan Rasul saya ikuti. Segala perbuatan Rasul adalah semua benar. Dari mencium Hajar Aswad bukan karena apa-apa, tapi karena kebenaran Rasul yang wajib diikuti. Sampai samonten baru mencium Hajar Aswad. Mulane kula kali panjenengan nek lunga haji utawa umroh, nek wayahe kencenge Hajar Aswad kok sikut-sikutan kate nyucup Hajar Aswad, iku kaji kucluk kaya ngoten niku lho ngoten. Terus telang mawon. Nyium Hajar Aswad harus dengan kesadaran dan kesucian hati, karena mengikuti apa yang dilakukan oleh Rasul. Jadi kesadaran itu seperti itu. Apa yang diperintahkan wajib diikuti, apa yang dilarang wajib ditinggal, apa yang dilakukan wajib diikuti pula. Inilah kesadaran. Kula niki ngelingno kaji bolak-balik. Nek ana wong haji tawaf kok dadak nyucup Hajar Aswad sampai teman-teman niku kaji goblok kaya ngoten niku lho ngoten lho. Lha ya napa ya ayo sing sadar. Wong kula dhewe nggih niru lakone sahabat Umar. Kok mriku uleng-ulengan wong gak kamot. Kula nggih namung isyarah. Maaf Hajar Aswad saya enggak mampir. Assalamualaikum, enak enteng. Mulane isyarah niki hukume wis nyucup Hajar Aswad ngoten lho. Lah tinimbangane kok sikut-sikutan bae wong. Jadi Allahu Akbar cukup. Inilah sahabat Umar menunjukkan kesadaran dan menunjukkan ketaatan. Sampai-sampai nuwun sewu niki ana cerita. Kanjeng Nabi niku pun biasa jumeneng ngadeg ten pintune Masjidil Haram. Nggo jero Masjidil Haram panggonane wong ibadah. Mulane kula kali panjenengan niki hati-hati musuhe menungso sing paling utama ngene ku setan. Mulane setan niku wajib dimusuhi. Kanjeng Nabi tenggene pintu Masjidil Haram setan keluar masuk sudah biasa. Tujuane nggodha ngrusui wong sing ibadah. Dijarno karo Kanjeng Nabi. Wong anjene iku penggaweane setan. Ya wis terserah sing kena diganggu setan karo gak. Tiba-tiba lho ngoten. Satu saat setan baru masuk langsung melayu metu. Dicekel karo Kanjeng Nabi.
Setan nggih Kanjeng Nabi. Lapo biasa nek mlebu gak tau melayu. Saiki kok melayu-melayu. Kula ketakutan Kanjeng Nabi. Sapa sih kok wedeni? Kula mboten wedi kali tiyang sing ibadah Kanjeng Nabi. Pancene niki lakon kula kudu ngrusui wong ibadah. Sing kula wedeni niku lho tiyang sing tilem niku. Sapa? Mas Umar. Oh tibake nek ngono nang Masjidil Haram iku sing enak ayo turu ae. Setan ganggu wong turu lah lalar gawe. Melayu metu. Ya rengan. Setan dicelno nimbali sahabat, bangunin Umar. Nggih, sahabat Umar digugah. Mas Umar nggih ditimbali Kanjeng Nabi. Subhanallah. Nek kepireng asmane Kanjeng Nabi. Berandangan langsung sowan. Enten napa Kanjeng Rasul? Mulai saiki jenengmu tak tambahi Al-Faruq. Umar Al-Faruq. Sebab wis bukti kenyataan kon kait saiki sampai besok nang ngarsane Allah setan gak wani nyedek nang awakmu. Mulane bek menawa putra-putrane ana sing jenenge Al-Faruq bagus, tapi ya sing hati-hati. Nek biyen setan wedi mbek sahabat Umar, tapi mbek Al-Faruq sakniki mesti didelok. Nah, oh ngeyeyet ngene. Subhanallah. Nah, itulah kesadaran hudal linnasi, membangun kesadaran manusia adalah Al-Quran. Wa bayyinatin minal huda. Walaupun tidak secara panjang perlu saya sampaikan, di dalam kitab suci Al-Quran banyak fakta-fakta yang jelas sekaligus benar. Para hadirin, Kanjeng Nabi niku nek dawuh oleh ngelem dateng Sayyidina Ali luar biasa. Quran tumplek-plek pusat segala ilmu pengetahuan. Kanjeng Nabi nek dawuh ana Madinatul ilmi wa aliyu babuha. Aku adalah kota segala ilmu pengetahuan. Ali adalah pintu segala ilmu pengetahuan. Kula eling kaya ngeten iki malih eling Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Kula ngaji tenggene sekolah SMA negeri tenggene Puri. Gurune bermacam-macam. Guru kabeh pinter, guru kabeh bagus. Gak ono guru gak bagus, gak ono guru gak pinter. Niki mungkin ada salah satu murid, mungkin ada yang nyuruh. Iki moro ten ngarepe podium. Mbah Yai, ya nak. Kula tanglet. Sakniki enten hitung namine matematika. Bagus.
Zaman Kanjeng Nabi biyen napa pun enten hitung matematika. Kula alhamdulillahirabbil alamin ketemu anak yang bagus dan yang sangat cerdas. Saya harus menjawab jelas dan benar sesuai dengan apa sejarah yang saya ketahui. Kula malih nuwun sewu. Masalah matematika zaman Kanjeng Nabi tidak ada kata matematika, tapi sebenarnya itu adalah matematika. Kalau cerita Kanjeng Nabi ngendika ten ngajenge para sahabat, pas dawuh ana pimpinane wong Yahudi liwat, pas krungu leren sing didhawuhna Kanjeng Nabi, ana Madinatul ilmi wa aliyu babuha, aku adalah kota segala ilmu pengetahuan, Ali adalah pintu segala ilmu pengetahuan. Pimpinane wong Yahudi mampir, Nabi kula sowan, oh nggih Kang, kula wau mirengaken dawuh panjenengan. Dawuh panjenengan niki napa saged dipertanggungjawabkan. Semua apa yang saya sampaikan sama dengan Al-Qur'an secara keseluruhan bisa dipertanggungjawabkan. Sebab asal saya sampaikan adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Nggih nuwun sewu. Kula meyakini menawi panjenengan pintu kota segala ilmu pengetahuan. Bareng wa aliyu babuha ladiki. Kula jenengan izini kula tak jajaki sak pinten jero cetheke ilmune Ali. Kanjeng Nabi le jawab niku ahsan. Mboten naam mboten bala tapi ahsan. Inilah jawaban yang paling halus. Baiklah, berangkat nanggone Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Teko mriku omong-omong, Mas Ali, nggih Kang. Kula niki wau mirengaken dawuhe Kanjeng Nabi. Ana Madinatul ilmi. Kula salut. Bareng teko wa aliyu babuha nuwun sewu kula matur, kula kepingin jajake ngelmu panjenengan sak pira jero cetheke. Kanjeng Nabi dawuh ahsan. Kang, kula niki nek alok nggih berarti kula niki wong sombong. Tapi nek kula niki jawab mboten, berarti kula niki mboten iso mempertanggungjawabkan dawuh Kanjeng Nabi. Pun sakniki napa sing sampean takokaken ten kula. Sewu Mas Ali. Kula mriki mboten takon urusan agama. Sing kula takokno niku bab ilmu hitung. Jumlahe hitungan pinten sing kena dibagi ket angka loro sampai teko angka 9. Niki nek nurut rumuse ilmu hitung ten tiap-tiap sekolahan nggo pundi mawon sama sekali tidak ada. Sebab rumuse niku terbatas. Sebuah bilangan habis dibagi 2, apabila angka yang terakhir dari bilangan tadi adalah angka 2 atau angka 0. Lek wis kena dibagi loro, dibagi 3 gak iso, dibagi 4 gak iso.
Niki seterusnya. Tapi kula terangaken ngoten. Ing rehne Sayyidina Ali niku wis wa aliyu babuha. Enten pitakonan sing gak nurut rumus. Jumlah hitungan pinten sing kena dibagi ket angka loro sampai teko angka 9. Lho niki nek mboten bongkar matematika, gak mungkin terjadi. Gak mungkin terjawab. Para hadirin, Sayyidina Ali senyum. Kang, napa Mas Ali? Sampean kula takoni dhisik. Tapi koyok takon kula ten arek cilik. Pun cacak kok sampean Kang pitakon kula niku arek cilik niku iso jawab. Nggih, nderekaken Mas Ali. Langkin jawaban sampean pitakon saking kula niku mungkin dadi jawabane pitakon sampean jumlah hitungan pira sing kena dibagi gitu angka loro sampai teko angka 9. Sak monten. Ya napa terusan? Takone Sayyidina Ali, Kang. Kula takon ten sampean. Nggih, Mas Ali. Dina niku katahe pinten? Dina niku nggih 7 Mas Ali. Nggih. Sak wulan pinten dinten? Sak wulan niku 30 dina Mas Ali. Setahun pinten sasi? Setahun niku 12 sasi. Lho niku arek cilik mawon iso jawab. Jawaban sampean niki sampean jumlah dina ping wulan ping taun jumlah ini mungkin kena dibagi ket angka loro sampai teko angka 9. 7 kali 30 210. 210 kali 12 2520. Itulah jumlah hitungan yang dapat dibagi mulai 2 sampai 9. Ojo dihitung lho kene. Hitungan nggo omah bener lan ora ning kok ternorono ambek nggawa dhuwit. Ngene iki lho gak ana matematika ta zaman Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi sampai dawuh al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Anak niki wis dilebokno nang madrasah penuh. Panjenengan nek kepingin ngungkap matematika di Sayyidina Ali nyeleleng jenenge kitab Nazhatul Majalis. Jenenge kitab Nazhatul Majalis. Gak kena dibagi tapi nek dibuka teko kitab kuno nurut Sayyidina Ali karramallahu wajhah gak ono hitungan sing gak kena diotak-atik. Inilah madrasah, inilah pondok pesantren. Lane kula aturaken hudal linnasi wa bayyinatin minal huda. Nah saniki nyandak wal furqan adalah hukum Allah yang dimasukkan di dalam seluruh kitab suci. Apa hukum Allah? Salah satu saja. Kelanjutannya ayat niku wau. Faman syahida minkumus syahra falyasum. Barang siapa yang merasa dirinya sudah memasuki bulan suci Ramadan, maka wajib berpuasa. Pitakonane, bolehkah orang puasa bulan Ramadan siang hari makan atau minum? Quran niku mboten bersifat kaku. Quran niku bersifat
toleransi. Mboten enten jawabane teng ngriku niku. Tidak boleh, mboten enten. Mboten enten. Sampeyan koreksi. Niki pengkoreksian masalah Al-Qur'an. Wa man kana minkum maridun au ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhur. Toleransi. Boleh orang puasa bulan Ramadan siang hari makan atau minum, ada dua sebab. Siji karena sakit. Tapi kalau sakit hati tidak termasuk itu loh, katanya. Engko lang tukaran mbek bojoe terus mokel. Nggih. Nomor kalih au ala safarin, karena pergi jauh yang disebut musafir. Jadi Quran tidak sulit. Maka sejak tadi saya sampaikan hudal linnasi illa tadhkirah, membangun kesadaran manusia. Inilah Al-Quran. Kula Ramadan awal niku diparani tamu. Takon, Yai, napa? Kula niki marung. Nggih. Sadyan sekul napa? Poso-poso niku Yai, nek sadyan dalu hasilnya mboten memuaskan, mboten mencukupi kebutuhan napa malih niki ngadepi hari raya Idul Fitri. Karep sampean nek siang ya Yai luar biasa laris, berarti hasilnya memuaskan. Angsal napa mboten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Gus Ikia. Saya sebagai kreator di sini ingin mengajak Anda semua untuk mendalami kembali pengajian yang sangat berharga dari Kyai Husain Ilyas. Video ini tidak hanya akan menampilkan potongan ceramah beliau, tapi juga akan saya sertai dengan analisis dan pandangan pribadi saya sebagai bentuk apresiasi dan upaya kita untuk mengambil pelajaran yang lebih dalam. Mari kita akui, mendengarkan ceramah Kyai Husain Ilyas memang selalu ada daya tariknya. Selain ilmu yang beliau sampaikan, ada satu hal lagi yang bisa membuat kita betah, yaitu gaya bahasa beliau yang sederhana dan penuh humor. Humor itu menurut saya adalah alat dakwah yang paling cerdas. Beliau bisa menyampaikan ajaran Islam yang kadang terasa berat menjadi sesuatu yang ringan, mudah difahami, dan langsung menancap di hati. Kita akan membahas lebih dalam tentang bagaimana humor ini menjadi jembatan ilmu beliau. Selama mendengarkan pengajian beliau, ada beberapa poin penting yang sangat berkesan bagi saya. Pertama, tentang bagaimana beliau menghubungkan agama dengan realitas hidup kita sehari-hari. Beliau tidak hanya membahas dalil-dalil dari kitab, tapi juga memberikan contoh-contoh nyata yang kita alami, mulai dari masalah rezeki, hubungan dengan tetangga, hingga urusan rumah tangga. Ini yang membuat ilmu beliau terasa relevan dan tidak berjarak. Agama menjadi solusi, bukan sekedar teori. Poin kedua, saya sangat terkesan dengan pesan kesederhanaan yang beliau sampaikan. Di era digital yang penuh dengan pameran, kekayaan, dan kesuksesan, Kyai Husain Ilyas terus mengingatkan kita bahwa kebahagiaan sejati itu bukan datang dari seberapa banyak harta yang kita punya, melainkan dari hati yang tenang dan tentram. Beliau sering berpesan, jangan terlalu sibuk untuk mengejar dunia, sampai kita lupa mengejar ketenangan batin. Pesan ini adalah tamparan halus bagi kita semua, pengingat bahwa kebahagiaan itu ada di dalam, bukan di luar diri kita. Poin ketiga yang saya amati adalah bagaimana beliau mengemas dakwahnya
dengan kearifan lokal Jawa. Sebagai ulama dari tanah Jawa, Kiai Husein seringkali menyisipkan pepatah atau peribahasa Jawa yang sangat besar maknanya, misalnya tentang trimo ing pandum, atau alon-alon asal kelakon, atau Syekh Subakir pamit semar, dan yang lainnya. Cara-cara seperti ini yaitu cara yang sangat efektif karena ajaran Islam lebih mudah dipahami dan mengakar kuat dalam budaya setempat. Kiai Husein Ilyas juga berhasil membuktikan bahwa dakwah bisa disesuaikan dengan konteks budaya tanpa harus kehilangan esensi ajaran Islam itu sendiri. Dan terakhir, tentang peran beliau sebagai figur masyarakat. Kiai Husein ini tidak hanya seorang penceramah, beliau adalah sosok yang sangat dekat dengan umatnya. Beliau adalah penasihat, penengah masalah, dan pemimpin spiritual yang dicintai. Ini terlihat dari bagaimana beliau berbicara, bukan sebagai orang yang lebih tinggi ilmunya, melainkan sebagai seorang ayah, seorang teman, atau seorang guru yang tulus membimbing. Hal ini mengajarkan kita tentang pentingnya adab dan ketulusan ketika berdakwah. Secara keseluruhan, pengajian Kiai Husein Ilyas tidak hanya memberikan kita ilmu, tetapi juga memberikan ketenangan dan inspirasi. Dari video ini, kita belajar bahwa keutamaan sabar dan ikhlas itu bukan hanya sekedar teori, tapi sebuah kekuatan batin untuk menjalani hidup. Kita juga diajarkan untuk selalu introspeksi diri, memperbaiki diri sendiri terlebih dahulu, sebelum sibuk mencari-cari kesalahan orang lain. Pesan beliau yang paling berharga bagi saya adalah Islam itu mudah, damai, dan solusi bagi semua masalah kita. Kiai Husein berhasil menyampaikan pesan itu dengan cara yang sangat membumi. Saya harap video ini bisa menjadi pengingat bagi kita semua untuk terus belajar, mengambil hikmah, dan mengamalkan ilmu yang kita dapat. Terima kasih sudah menyimak. Jangan lupa tulis pendapat kalian di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.